Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek. Alhamdulillah. Saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi mungkin kita mesami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Menasakan menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi ayunihim waj'alni wajihan dunia wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali balakal hamdu wa minnatu wa syarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek. Wonten ing pengaosan ingkang kepengker sampun kita bicara masalah donga. Enggang dipundawakan dengan Syekh Ibn Athaillah Sakandari, layakun ta'akhuru amadil apa'i ma'al ilhahi fitu'a mujiban liyaksika bahwa lagi domina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu linafsika wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turid. La yakun ojo ono apa ta'akhuru amadil ata'i karine terlambate peparing
ma'al ilhahi sertane juwub-juwub doa'i ing dalam dungo iku mujiban bisa netepaken liak sika maring putus asa sira. Aja sampe mengkrono peparingi Allah kuwi digawe lambat karo Allah, padahal kowe lah mundungo wis nemen, ngono kuwi aja nganti dadi sebabe putus asa. Mergo fahuwallazi dhamina lakal ijabah. Bahwa mongko utawi Allah dhewe iku allazi pangeran. Ya Gusti Allah kuwi lho. Sing janji dhamina wis nanggung. Sapa Allah lazi lakal maring sira janjeni nanggung jamin al ijabah ta ing ijabah. Nek sing janji kula ngoten sok selenco. Sing janji menungso ngoten sik. Saman ragu-ragu oleh apa ya iso, bener. Tapi lek sing janji Gusti Allah, ya Allah pun janjeni ijabah, mesti ijabah niku terjadi. Terjadi kenapa kok terlambat? Nah, sampean aja lali. Sampean niku kawula. Gusti Allah iku bendara. Sing menentukan ijabah ya bendara duduk kawula. Ngoten. Ijabah itu pasti dijamin oleh Allah, tapi fima ing dalam barang. Yastaru kang wis milih sapa Allahu ing malaka kedhewe sira. Janjine Allah kuwi ning gone perkara sing Allah pancen milih sing paling apik, sing manfaat kanggo seliramu. Sing kira-kira gak patek manfaat ya ora diparingno to. Wong Allah ki welas karo seliramu. Sing mbok jaluk es, padahal kowe pilot. Ya ora diparingi es, tapi malah diparingi sirup. Obat batuk, sirup penurun panas lan ngoten. Ora kok krana Gusti Allah medhit ora. Gusti Allah ki welas. Jadi milih yang terbaik untuk kamu. La fima ora ing dalam barang. Jadi ijabah sing dijanjani Allah kuwi ijabah sing lakum kok. Allah leh jauh. Udu'uni astajib laku. Ini marahi leh jauh. Udu'uni dungo sirokabeh ni ing-ingsun. Astajib. Moga mesti ngijabahi sopa ingsun. Lakum. Jadi ngerti kata-kata lakum ini. Lakum sing manfaat kanggo siliramu kabeh. Jadi leh sing ora lakum. Sing ora manfaat. Ya, mboten dijabahi tapi dijoli. Mergo jenengan wis tumandang jaluk. Ketepane sampean jaluk niku sing ora manfaat. Lah kok ora manfaat kok dijaluk lah? Jenengan mboten ngerti ya, lek niku gak manfaat. Jenengan ngertine lah enak, apik, seneng lah ngoten wae to nggih. Tapi bahwa dibalik itu enten efek akibat sing mboten sae, jenengan kan mboten ngerti. Betul. Lah Allah pirsa niku. Daripada kau tak ijabahi kau malah lara kabeh. Ya lu ora usah dijabahi dhisik. Minimal diundur ae. Ya, niku ngoten. Jadi Gusti Allah niku milih ing ijabahi napa sing dipilih Allah kangge panjenengan. Mboten napa sing panjenengan pilih sing sampean senengi kangge sampean dhewe. Kau lek sing milih niku sampean kanggo sampean. Itu masih banyak sesuatu yang Anda tidak tahu. Nyaman milih numpak bis mohon kadang-kadang mboten ngerti terus ya nggih. Iki enek bis apik, enek bis ora patek apik. Sampean milih sing apik, kiri-kiri malah supire ugal-ugalan. Mboten kan nggih. Sampean mboten ngerti to nggih. Iki ketepaan ora bis elek, sampean moh, padahal bis sing elek niku malah supire pinter, mesine apik. Gelisuk nggon oleh elek lah mergo sering serempetan ngoten mawon. Tapi tibake niku banter, ketepaan ora bisa apik cete tok. Mesine mogok diluk-diluk ngeban. Ngoten sampean kudu ngerti. Iya nggih. Lah nek sing milih Allah mesti pirsa niku. Yang terbaik kangge panjenengan. Itu soal bentuk, bentuk peparing nggih.
soal bentuknya peparing. Termasuk mana yang dipilih Allah? Soal waktu. Wa fil waqti, Allah menjamin ijabah itu fil waqti yang dalam waktu. Ala dikang yuri dukang resake sapa Allah. Jadi ijabah itu dijanjikan oleh Allah. Kapan datangnya? Yang menentukan kapan datangnya ijabah, niku sing nentokne Allah, dudu panjenengan. Ngoten. Mugi Allah kan wonten hukum, kepastian-kepastian. Wonten napa istilahnya hukum alam, wonten sunnatullah. Maksud sampean upamane donga ya Allah, kula mbijin kedah panen padahal hicir sampean nembe di awan wau. Kaya tetep kudu mundur ta niku. Mungkin lek sampe mboten diundur, ya mungkin terus undi. Kebijaksanaan ketuhanan itu akan porak-poranda hanya karena nuruti karepe sampean wong sitok. Ya kudu saniki karep milih bendoro manut kawula apa kawula manut bendoro. Pak ngoten tantangane malian. Saiki bendoro manut kawula apa kawula manut bendoro? Sing bener. Kawula manut bendoro. Lah nek kawula manut bendoro ya ya wis trimonen. Tapi aja curiga. Nerima dengan lapang hati, lapang dada bahwa mesti iki apik gitu. Aja kok nerima sampe mbok gremeng. Dodone mengkap-mengkap, ngoten iki gara-gara stres ngoten iku. La fil waqti, ora ing dalam waktu, ala dikang turi dukang karep sapa sira. Jadi tekane ijabah itu kapan? Itu yang menentukan kapan. Itu pilihan Allah, bukan pilihan kamu. Tapi kamu harus yakin bahwa ijabah itu pasti terjadi. Kapan toh kok dangun men? Ukuran dangunmu karo dangune Allah kuwi kan yo ana ukuran-ukuran sing kowe gak ngerti. Dadi lan pun bicara soal antarane kawula kali bendoro pun dados kepastian. Mun menjadi keharusan setiap hamba itu hendaknya tidak punya pilihan kecuali pilihan tuannya. Kawula kuwi aja atek milih-milih kejaba persis kaya napa sing dipilihne bendarane. Juga jangan memastikan bahwa ini yang terbaik untuk saya. Ampun. Ampun mboten. Lek matur teng resane bendara ampun anu bendara iki pokoke kula kedah. Kedah dadi tukang ngait. Aja-aja ngono to. Bendara kula kedah dadi sopir ampun. Namung matur bek menawi kudu ngono. Ora oleh memastikan. Kula niki mesti saene dadi sopir ampun ngoten. Namung matur mon bek menawi manfaat barokah bek menawi kula menika dipun tampi mbok menawi wonten ginanipun kula tak dados sopir nggih bendoro ibarate ngoten. Lah mungkin bendoro sing jawab. Oh iya iya Tapi ora saiki. Mergo sopir sing lawas iki. Iki ana tugase iki cek nganu lah mobilnya mek loro ae lagi supire wis loro lah nek kuwi dadi sopir yo isik to iki dilungkas wis meh metu kok iki lha yo manut aturane bendoro gitu cukup bijin pokoke kula kedah dadi sopir lho iki sing dadi bendoro kowe apa kono kok lha sing kathah kula jenengan ngoten niku lek donga niku meksa ngoten niku Gusti kula niki ngobong boto Gusti pokoke ampun ngantos udan bijin gitu padahal mulane wulan Januari nggih to nggih mulane wulan Januari iso mudan pokoke bijik mboten ana udan rono kula mantu lha iki sakjane sing dadi Gusti Allah kowe tak kono kok terus malah menjazmkan memastikan suatu kejadian mboten mergo napa to sak canggih-canggih pertimbangane menungsa sak lengkap-lengkape data sing dingerteni menungsa dibanding kalih napa sing dirancang Allah niku menungso niku jahilun menungso niku bodoh ya matan menungso niku bodoh genah kok wa ma utitum minal ilmi illa qalila ora diparingi sliramu kabeh saka ilmu kejaba mung setitik
Mula lajing biasa, seringkali terjadi suatu peristiwa, itu sama sekali kula panjenengan boten seneng, tapi ternyata itu sangat bermanfaat untuk kita. Ada pula suatu peristiwa itu niku sangat zaman harapkan dan zaman senengi, tapi niku ternyata madorot untuk kita. Sate niku disenengi, tapi niku gampang larane sing mangan, gitu. Nah, putra wali, pemireng, niku akeh wong gak seneng, tapi niku manfaati. Nah, bisa lo ndamel wolak wali ing tatanan ngoten niku. Ketoke bojoe ya ora pate ayu wong lambunge pesek, lambene rada dumbling. Tapi malah hatine apik, manut karo wong lanang, gitu nggih. Nah, enek sing ayu wae lah irunge bangi, lambene mingis-mingis, rambute ngandan-ngandan nggih. Wis lengkap sempurna secara fisik, tapi gampang merengut, betutu karo wong lanang wani, cerewete ra karuat. Lagi, enten tak ngerti niku? Kata. Kadang-kadang ngonsewu di wong tua sok metenteng, ngotot, krono mantune ora pilihane wong tua, pilihane anake tapi anake serasa nungwekat. Ngerti nge? Nah, mantu sing nomor loro, niku pilihane wong tua, serasa manut. Masa nilai is manut apa mesti ya, penjaminan ya? Itu mesti. Rusuh mantu yang paling digewet dingin itu loh. Tiba-tiba malah nyanding. Malah bendino sing nek ke pasar, ngoleh no botok, sak bungkus. Nanti ini kadang digolek no jeruan, merotuan ini ku. Yang mantu yang digedingin itu malah gati. Yang mantu yang disenengin, delalah bik gusala malah didone. Delalah anak ini ku wau. Karena mantu yang nomor loro ini disenengin. Anak yang nomor loro, delalah bik gusya Allah malah ditugas no teng. Ambon. Ngoten ya, mantune katut lunga teng ambon paling rapatek. Rapatek gati ngoten lho. Tapi sing mantu sing barep, ulah gatine ra karuan. Barang sing sampean getingi niku malah manfaati. Barang sing sampean senengi malah madoroti. Lho ngoten niku pun biasa. Pun biasa. Allah ndamel ngoten niku biasa. Kangge napa to didamel ngoten niku? Perlune supaya antara ini bendoro karo kawula niki terus enten pemisahe, enten bedane. Dan nek kawula kan sing dikarepno kawula kan apik isine, apik, lelek isine. Lek niku niku mergo keterbatasane kawula. Tapi nek bendoro luwih pinter, ngoten. Iso bungkus barang apik nganggo elek, iso bungkus barang elek nganggo apik. Pinten kalau sing uyun-uyun pun nate kula aturke niki. Menungsa sing ganteng tibake niku namung ngetokne blobok, ngetokne umbel, ngetokne idu, ora enek sing ngetokne mas-masan. Sama nate nek wong ganteng terus idu terus dadi mas. Ereng nate ngoten. Lah wong sing ganteng larang rekane kabeh do seneng tibake wong ganteng kuwi biyen laire liwat dalan nggoh lho ngoten lagi. Betul mesti lah ke. Barang sing bernilai ternyata liwatnya sepele barang remeh. Barang sing banget remeh ini ku iso dadek no ngetok no barang sing larang. Kerang ini ku namang nopo to kerang nih. Lagi sepele lah ke kerang nih. Lalu ku iso ngetok no mutiara. Ya, menungso sing ganteng gagah. Orang tahu anek ngisin mutiara. Jadi ke polak waliye gusola lek damel ngotong iku. Umum biasa. Tak mulanya lek dungo ampun zaman pastek ni. Ampun di pastek ni harus dijabai karep lo. Tapi ijabah itu pasti terjadi. Sangat mungkin nanti ketika sampai doa itu di hadapan Allah, lalu oleh Allah diganti. Ijabai tak tompo, dungane tak tompo, tak ijabai. Tapi nilai dungane kita ganti. Nilainya podo bentuknya sing tak rubah. Supaya napa manfaate tetep nyampe. Senajan mungkin bentuke gak disenengi blas. Ngoten niku Gusti Allah saged. Mila Syekh Abdul Hasan As-Sadzili nate dawuh, "La takhtar min amrika syai'an, wahtar alla takhtar. Wa firra min dzalikal mukhtar, wa min firarika wa min kulli syai'in ilallahi." Azza wa Jalla. Wa Rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar.
Wa tahta aja milih sapa sira. Min Amerika saking urusan sira. Wis urusanmu kuwi aja mbok pilih sing pasti begini, jangan. Jangan. Senajan pun di napa istilah wis dirancang, wis dinik-nik atau sing dhisik nika nggih. Menurut ilmu manajemen niki langkah apa skedule pun di tata per menit, bahkan menit pertama begini, kedua begini gitu nggih. Itu boleh kita rancang, boleh dalam arti apa? Dalam arti mensyukuri nikmatnya ilmu manajemen. Tapi bukan untuk mengikat takdir Allah. Jenengan angsal ngerancang iki bulan iki aku nandur pari, bulan iki aku nandur jagung, nandur pari carane ngene-ngene, nandur jagung carane. Angsal niku menikmati ilmu tentang pari, menikmati ilmu tentang jagung, nggih. Tapi itu tidak memastikan apa yang sampean lakukan itu persis kaya napa sing karep sampean karepno. Masih sangat mungkin sesuatu di luar niku sing Allah bisa membuat. Mulane ora usah memilih dengan pasti urusanmu itu sesuatu pun jangan kamu pastikan. Tetap kudu diudari dhewe dengan kata-kata insya Allah. Lek kowe kepaksa milih, pilihlah waktaran milio siro. Sing pilihan itu nanti pol-polane pol ala tahtaro untuk tidak memilih. Milihlah untuk tidak memilih. Artinya bahwa ciptakan faktor-faktor kemungkinan itu jejeran seakeh-akeh. Tapi faktor yang memungkinkan itu kamu jejer, harus ada juga faktor yang tidak mungkin itu buat jejer bisa. Supaya apa? Supaya kamu nanti gak memilih. Dan Gusti Allah diri sing milih. Dan tetap, umpamane nuwun sewu soal milih memilih. Anak karo wong tuwa niku sok udur-uduran. Pokoke aku ora setujune nek calon bojomu sing nika. Lah sing anak ya ngono. Wis mak, pokoke nek gak iku aku alung mati ae. Ndak salah ngoten nggih. Urusane ming perkara milih mantu ngoten wae dan anak karo wong tuwa iso udur-uduran. Padahal padha gak ngertine. Padha gak ngerti lagi. Nama sakit tau wong tuwa niku jamin, lek kowe dadi bojone kok mesti bahagia. Semono ku anak ditakoki apa kowe yakin? Lek kowe karo iko mesti bahagia. Padha mboten iso jamine ta nggih. Lah sing penak terus ngendi? Ya, milihlah untuk tidak memilih. Ya sing ngene lho, Leh, ya. Iki ya padha-padha ming nawani. Lah, tapi aku ya ya aja meksa ngono. Padha-padha gak ngertine kok. Lah terus piye, Pak? Ya istikharah dhisik ah. Ngawasi ning pangeran. Duwe kiai, ayo musyawarah dhisik karo Pak Yai. Kira-kira sing manfaati barokahi sing di. Istikharahi sing manfaati barokahi sing di. Dadi aku ya ora meksa kudu oleh pilihanku le. Lah kowe ya ora tak, kowe aja meksa oleh pilihanmu. Nanging kabeh ayo percaya karo hasil istikharah. Mugo Kanjeng Nabi lek dawuh ma khoba manistakhor manadima manistasar. Ora bakal kecewa wong sing gelem istikharah, ora bakal getun wong sing gelem musyawarah. Iki tuntunane Kanjeng Nabi ngono. Dadi aja meksa ngono. Dadi iku jenenge memilih untuk tidak memilih. Sing milih ben Gusti Allah. Wa firra min dzalikal muhtar. Setelah kamu memilih untuk tidak memilih pun, jangan kamu anggap bahwa yang tidak kamu pilih itu lalu itu yang terbaik. Tidak. Itu pun harus kamu tinggalkan. Yombo. Padahal aku dimuni yombo. Supaya nopo. Supaya sewaktu-waktu wonten kedadian. Mboten cocok. Kalih panampi panjenengan. Jenengan tetap kasih sakit nampi. Takdiripun Allah niku. Dan. Lek perlu. Panjenengan kedah. Melayu artinya meninggalkan, ngudari. Cara wong Jawa ngentai. Kudu dintai dhewe terhadap sikap lari itu sendiri. Apa lek kowe wis melayu teko pilihanmu terus iku mesti apik? Ya mbo, ya kudu ngene ngono. Lah piye? Ya wis pokoke sing gawe Gusti Allah, sing ngersakne Gusti Allah, sing milih Gusti Allah. Dene aku nglakoni ngene-ngene kabeh iki iki krana diperintah soal dadine piye, apike piye, sing ngerti namung Gusti Allah.
Niku sikap kawula sing tenan nggih mboten niku. Sikap kawula sing sak temene ngoten niku. Ben. Wonten setunggal wekdal wonten santrinipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku sambar nalikanipun setunggal wekdal Syekh Abil Abbas menika gerah nggih gerah Syekh Abil Abbas gerah ajeng santrine sebagian niku enten sing sambar ngepasi sambang niku lha kok ndonga ngeten. Hafakallahu ya sayyidi. Mudah. Mugi-mugi panjenengan dipun paringi Allah Taala kasantosan, keselamatan, sah. Lha kok Syekh Abil Abbas niku mboten jawab. Mboten jawab. Jeneng sing jeneng murid niku ya tanda tanya lho didongakno seger kewarasan kok. Orang jawab. Menawa salah kata-kataku. Kok nganggo fi'il madhi. Apakallahu ya sayyidi niku cara jawane jenengan lak nggih sampun diparingi kewarasan kalih Allah to. Sah. Niku lek nganggo fi'il madhi apaka. Dadi tak maturne nek nganggo fi'il mudhari'. Matur malih. Allahu yu'afika ya sayyidi. Mugi-mugi mangke tak badane niki Allah Taala paring kewarasan, paring kasantosan dateng panjenengan. Cek. Niku Syekh Abil Abbas lajeng dawuh. Wa ana masyaallah al-afiyah. Apa gitu aku kira tau ndonga ngono. Aku ya ndonga piye njaluk afiyah, njaluk kasantosan, njaluk seger kewarasan, njaluk keselamatan iki wis penggaweanku to. Apa mbok kira aku kira tau njaluk afiyah? Faqat sa'altuhul afiyah. Aku itu tukang njaluk afiyah ngono kuwi. Aja salah paham. Apa mbok anggap lara ngene iki terus ora sentosa ngono piye? Walladhi ana fihi huwal afiyah. Ya lara ngene iki lho iki jenenge sentosa. Dadi lek sampe panjenengan muni, oh aku njaluk donga seger kuwarasan panah paringi lara ae. Jenengan kudu yakin, ya lara iki lho sentosa. Lajeng Syekh Abil Abbas neruske dawuhe. Ora mengaku le sing donga afiyah, donga seger kuwarasan kasantosan iki ora mengaku. Rasulullah wi ya selalu donga Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. Ya Allah kula nyuwun pangapunten lan nyuwun kasantosan. Santosa niku lak napa nggih? Terbebas dari seluruh kesulitan lah ngoten nggih. Ternyatane Rasulullah wis donga kaya ngono, waqad sa'alallahu al afiyah. Lah kok ternyata Kanjeng Nabi niku nggih dawuh mazalat aklatu Khaibar tu awiduni. Wal an qad qata'at abhuri. Lah kok Kanjeng Nabi yo tau kena racun. Ngoten. Tau kena? Kena racun nalika diracun yang Yahudi. Yang Yahudi Khaibar nika. Yang Yahudi Khaibar niku sok kirim jaran nang Rasulullah ternyata niku enten daging sing diracun. Lah kok saiki aku loro kabeh ta awakku anu. Napa mangan daging sing kene ngracun saking Yahudi Khaibar. Apa berarti dungane Nabi gak mandi ngoten napa? Hah? Apa berarti Kanjeng Nabi wis dumo kliru? Mboten. Nggih mboten niku jenenge afiyah. Napa sifat kamanungsane murni dereng robah. Dene sampe wong iki gak tau robah sing lek dadi malaikat. Berarti mboten sempurna wae. Nggih mboten niku sing jenenge seger kewarasan sing sejati. Nanten malih sahabat Rasulullah prosesi Abil Abbas. Wa hadza Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Umar kuwi ora leren-leren nek ndonga
jaluk seger kuwarasan kasantosan ku gak leren-leren. Tapi kowe ngerti dhewe, piye sedane? Sedane Sayyidina Umar kuwi ditombak dening sinten? Budakipun tiyang Yahudi nika. Ditusuk tombak. Sayyidina Utsman, ya ngoten lho, sahabat kinasih nggih. Mesti mboten kliru, donga mesti donga napa? Donga seger kewarasan itu pun mesti lho nggih. Mesti. Tapi ternyata wa ba'da dzalika mata madhbuhan. Ternyata Sayyidina Utsman sedane dibeleh wong. Ngoten. Sayyidina Ali, ya nuwun. Sallallahu alaihi wasallam, tapi wa ba'da dzalika mata maqtulan. Dungo alfiyah seger kewarasan, tapi badan niku sedo dipateni yang khawarij. Ngoten. Ya terus mundi. Berarti lah mboten enten gunane dungo niku. Ora ngono. Bahasa afiyah seger kewarasan, bahasa santosa sing mbok omongne kuwi, santosa sing mbok ngerteni kuwi iku lebih luas santosa sing dingerteni Allah. Ngoten. Mulane nek kowe tak jaluk ning Allah, fa idza sa'alta Allah al-afiyah. Nek kowe jaluk afiyah meneng ngersane Allah, ya coba seret makna afiyah sing dikersane Allah sing jembar kuwi terus mbok cilikno mbok lebokno maknane afiyah sing menurut pikiranmu. Gak cocok. Okay. Kula nyuwun selamat dunia akhirat. Kebaran selamat dunia akhirat itu terus ning dunia gak tau lara, nek dagang gak tau rugi. Malah mboten selamat ngoten niku. Gitu nggih. Ya Allah niku sakit ngoten niku. Jalu'a afiyah tapi min haitsu ya'lamu halaka annaha afiyah. Dan afiyah yang untuk kamu menurut Allah, afiyah yang paling tepat menurut ilmunya Allah bagi kamu itu kayak apa, itu jangan kamu yang menentukan bentuk afiyah itu, serahkan bentuk afiyahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula sing paling penak, yang paling tepat posisi kawula terhadap bendarane niku mboten wonten malih kejawi yuslima nafsahu, kejawi napa pasrah, menyerahkan dirinya kepada Allah, diletakkan dimanapun, siap untuk menyelenggarakan perintah apapun. Niku jenenge kawula sing tenan. Lek kula diuncali lara, maknane kula siap sabar nampa piloro niku. Lho, sing penting lha niku sakjane. Aja kok ya Allah ampun sampean kaya sakit kula niki lho. Lah ya ora ngono. Nek wayahe lara ya lara, tapi sing penting nalika kowe lara sadar lek lara kuwi saka Allah, itu sing penting. Dan di samping dia menyerahkan diri total kepada Allah, dia harus punya keyakinan yang kuat, punya ikrar yang kuat bahwa annal khairata lahu fi jami'i ma bi yatawallahu. Pengelolaan, penempatan, pemberian, perlakuan yang terbaik adalah perlakuan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus napa wong niku mboten oleh milih nggih, ora oleh milih. Dalam arti memastikan pilihan. Berarti nggih, lek berharap mawon mboten apa-apa, jenenge wong pancen karo Allah dikasih informasi terus tukul kepinginan ya wajar gitu nggih. Bukan wong berarti terus sampean meneng glono, mboten ngoten. Memilih itu boleh dalam arti tidak memastikan. Tapi lek memilih memastikan niku lho jenenge milih lah memastikan. Miki mawon niku lak memastikan namine. Lek berharap tesih saged. Mbok menawi ngoten tesih saged. Mbok menawi niki manfaati Gusti panjenengan paringi gampil. Lah menawi mboten manfaati nggih panjenengan gantos ingkang langkung sae. Jadi wewenang ketuhanan itu masih terus ada dan penerimaan sikap pasah dari hamba terus nampak. Tapi lek sikap donga panjenengan terus iki sing sae. Ngoten nggih. Iki sing sae.
Nek mboten iki mboten sae. Dan iki jenenge sampean dekte Gusti Allah. Gusti Allah didekte. Anu lho Gusti, kula niku sakit lho.